Selamat pagi. Sesuai perjanjian kontrak untuk staf dan karyawan diwajibkan untuk berangkat ke Inggris minggu depan guna meningkatkan performa perusahaan. Semua biaya ditanggung oleh perusahaan, tinggal bawa raga dan nyawa saja. Hehehe. Saya tinggal dulu karena ada tamu dari Uruguay. Ngimpi pora lek aku iso nang Inggris ki lek. Alhamdulillah le iso nang luar negeri ki. Alhamdulillah ya Allah. Ya wis lek aku tak bali sik arep ngabari wong-wong omah ben do seneng lek. Yo aku ya arep mulai ki, arep ngabari anak bojoku. Make ana kabar bungah iki. Aku dikirim nang Inggris. Dikirim dadi buruh tandur apa buruh macul? Ya ora to iki saka perusahaan, Pak. Yo alhamdulillah. Nang iki aku Romas Max diundang nang Inggris iki saka perusahaan. Wah, berarti iso ketemu Harry Kane ya, Pak yo. Ndeloki to, Pak, undangane, Pak. Yo nyo. Wih lah dalah, jebule kok Manchester iki. MU, City, iki pakku ki melu klub endi iki? Wah, paling ki bapakku tadi pelatih, Mas Mac dadi pemain iki. Mbuh striker, mbuh back iki. Wis rasa kesuwen aku tak ngabari kanca-kanca ben do ngerti. Bro, bapakku dikontrak MU saiki, Bro. Minggu sesuk lek menyang. Wah apik tenan kuwi. Dadi apa bapakmu? Jos! Pelatih MU, Bro. Wayahe mecah celengan dino iki kena dituku sepatu bal. Nek Pak Es itu dadi pelatih MU lah aku lah iso direkrut dadi pemain iki. Bismillah. Piar. Alhamdulillah. Oke banget ra nyangka iki. Lumayan iki. Turahane kena dituku arem-arem karo tahu goreng. Yo lek OTW pasar Tara, sepatune wis ketuku. OTW main Liga Inggris ki. Piye lek wis siap OTW Inggris urung ki? Garek pirang dino neh iki? Yo kek cepak ringan wae. Isya ana wektu to iki. Aku selak ra sabar lek pengen numpak motor mabur ki. Padha aku yo urung tau ki. Iki Miki ora klayu lek. Ora ki. Ning kok air iki kok sering olahraga napa yo? Yo malah hari to lek. Siap-siap ke Inggris. Kerdus kawak iki isine apa to? Kuwi persediaan mie, Pak. Tak ki cepak-cepak nang kono nek angel golek panganan sing halal. Oh yo apik kuwi. Aja lali salat yo le. Nggih, Pak. Tak berangkat dulu ya, Pak ya. Oh yo le, hati-hati yo le. Iki numpak kopata apa numpak engkel iki? Yo mesawat to, Pak. Yo le, Pak ora iso nyangoni apa-apa. Kuwi ana sengkulun wajik karo jadah iso gimil-milan nang pesawat yo. Nggih, Pak. Miki Pak tak pamit sik golek duit yo. Sing sregep lek sekolah yo le. Siap, Pak. Aku yo wis latihan fisik iki, Pak. Wah nopo le kok latihan fisik? Pak era arep latih MU to saiki. Walah lele, aku nyambut gawe perusahaan orang latih MU. Aduh, tiwas celangane tak bobol tak tuku sepatu pal, Pak. Aku mabur. Paling Inggris kono kae lho le. Koyone mbek lor to, Lek. Jal takon ro Lek kondektur Lek yo. Walah, desa. Lek kondektur iki tekan ngendi to iki? Mengko nek mampir rest area Sungai Amazon karo mancing ora to? Mau dicaplok boyo kamu. Ya wis nek ono mendek Belgia engko karo blonjo coklat po. Mau mati kamu, saya tibakan dari atas. Rumangsamu bisa, seenak jidat, mondak pendek, midah medun. Ini medunnya di bandara Manchester, bro. Teko nurut sama pilotnya malah enak toh. Jeh Pak Kondektur. Lek berarti iki tenanan yo Lek yo, fly in the sky tenan iki Lek. Wah ya to le. Penak yo jebule yo, gelis meneh tekan gone. Nek tuku pesawat ngene iki regane piro ya Lek yo? Kok malah soyo nglantur, ngantuk po. Oh ya Lek. Tekan Inggris. Alhamdulillah Lek wis tekan Inggris. Yo Lek golek tempat ngopi yo. Ngopi hotel wae le. Aku selak kesel. Udara di sini
Dingin sekali ya, Lek ya. Gua jadi butuh kehangatan nih. Gayamu lele. Yo lek nang hotel yo, selak kesel. Barang ego kabeh yo le. J siap, Lek. Ternyata air di Inggris sama dengan air di Indonesia ya. Sama-sama seger. Bisa menghilangkan pliket di badan. Kono kabari wong omah ben wong omah do ngerti nek dhewe wis tekan Inggris. Ya iki Lek gek tak video call ben weruh Inggris arep lewat HP. Ya wis Lek aku tak turu sik selak kesel iki. Oke le. Lek iki aku tak golek gula sik koyone kok lali Lek sangu saka Indonesia iki. Oh yo le. Nggo duit ora? Nggawa Lek. Ya wis tak OTW sik Lek. Mbah ajang tumbas gula seprapat. Can I help you? Oh iya iki nang Inggris nganti lali latihan basa Inggris sih. Wah wis nganggo Jawa lah. Sweet yang legem yang legi itu loh apa jenengane yo? What are you looking for? Kiwitang drink. Wedang lah masuk orang ngerti toh. Aku tak nggo Jawa teko ana. Mbah, ngerti ora tau jane? Aku golek gula. Tak wedang. What are you talking about? For cooking. Oh, so this is what you mean. J mister. Wih sing tak maksud. Piro? How much? 30,000. 3 yuta. Larang tenan, Mbah. Dodol apa malak iki? Lek gulane wis tak tukokke iki. Larang tenan sebulane 30.000. Wah yo nang luar negeri kok yo larang to. Kono lek gawe teh ana tamu kae direktur rene dolan rene. Tolong cepet. Siap Lek, siap. Monggo niki tehe Pak Direktur diunjuk. Terima kasih Mas Endok Kemaks. Kerso dahar mi napa? Tak damelke sekedap. Ya terima kasih. Mari Mr. Slevan kita minum tehnya. Mumpung hangat. Monggo. Gimana ngomong-ngomong selama di Inggris ini tidak ada kendala kan? Ya alhamdulillah aman Pak Direktur. Monggo kali disambi lo. Ya udah saya minum ya. Uwe. Kok asin banget? Uwe. Jangan kok pola sini. Dicampuri apa ini tehnya Pak? Paling kleru uyah. Wah, teh wis dontek iki. Saking enake po yo. Oe. Kalau mau tambah tehnya jangan sungkan-sungkan Pak Direktur. Ini tenggorokan saya gatal. Kamu campuri apa tehnya? Ya udah ini Pak Direktur ditambani dengan mie aja. Mbok campuri opo le kok asine ngene? Ya ora tak campuri apa-apa to, Le. Sini mie-nya saya makan. Untuk obat tenggorokan saya biar enggak gatal. Nice, ngono kuwi lho Pak Direktur. Nglegani sing gawe. Serput. Apalagi nih yang dicampur dalam mie. Wah, panas. Wah, pedes banget ki. Mie opo jane iki? Udah jatuh tertimpa tangga. Waduh. Aku penasaran mie iki mie opo ya sing tak gawe saka Indonesia. Muga-muga Pak Direktur karo Lek Van seneng. Wah, mie pedes level 100. Waduh. Kowe ngerti ora? Dewi oleh SP1. Lah Lek nopo to Lek? Lek nopo. Pak Direktur kail diare saiki. Bola bali nang WC. Ngerti ora? Ngombe teh kasinen, mangan mie tombo malah kepedesen. Wingke jebulane uyah Lek sik tak wedang teh. Mine iki jebulane kok mie pedes Lek. Ora tak waca bungkus Lek teko tak wadahi wae wingi. Jebule level 100. Rasa guyu aku yo mules wetenge iki. Kowe ngerti efeke ora? Dewe kon balik gasik saka Inggris. Kon lerer 2 minggu lek kerja. Sing mesti dipotong gajine le. Pesawat kon bayar dewe. Ora sida bati malah tombok. Ngapunten Lek. Kalau kayak gini terus kurus badanku.